ngantuk. Ditangkapno ludruk larang-larang kok ana sing dengklak tengkluk ngene. Lupute ngantuk iku ibu-ibu mesti rasan-rasan. Rasan-rasan napa mi? Lho sing metu kok gapura loro yen. Lah wong patra iki awake dhewe iki kan ngatur apa iki? Mlebu metune seniwati-seniwati apa to, Mas? Napa, Mas? Oh, nggih. Bingung kabeh Dehem iki kate ditoleh sapa? Blonjo. Blonjo. Ya ngerti nek wong kene sing ayu sawere dhisik. Mangkano minggira. Lho. Aku iku sadar diri masih gak ayu sadar diri, ngono lho. Berarti wong ngene iki rada ya rada piye ngono. Berarti ku pengen nek sampean iku mendem. Suka gak mendem gak mungkin nek sampean. Wong gak mendem kok sadar iku. Gak, sampean mendem to, Mas. Sampean mendem ora? Lho. Rungu kopi. Ora. Lho. Matur suwun, Bapak. Lho, aku dikeki anjene penggemarmu kono sing ganteng, lupute kerupuk kulit ya kisut. ya ora apa-apa masih kisut ritek wong pokoke panjang umur ya, Pak ya. Nggih. Lho, eling aku ya Mas yo keri. Wis ganteng dhewe, Mas. Lho. Loh, aku kok durung dikae sing kisut. Nggih, Mami langsung ke mawon. Ngaturaken sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kurang kompak. Pisan Kas. Kula baleni malih nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Padha kompak, padha jawab. Nggih. Nggih. Ugi mboten supe dalemataken sugeng dalu. Ugi matur sembah nuwun kagem Bapak ingkang kagungan kersa kalian Ibu. Ugi sugeng rawuh kagem Bapak Kapolsek saking Damean. Iki melok Damean. Pengantin. Oh, kaki sing rawuh kan ya kok Damean to. Bapak Polsek menganti. Oh, karo ya aku masalah wong Jombang kok. Atur kunjung dumateng para rawuh, para sepuh aji sepuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar, ugi sedaya warga ingkang sampun mirsani ludruk Budi Wijaya kula dongakno kabeh. Nggih. Mugi pinaringan berkahing Gusti Allah kesehatan rezeki kata barokah. Amin. Dalu menika yuk channel YouTube Kuwata Sanget sing meliput. Nggih, matur sembah nuwun kagem Mas Dion channel. Ugi engkang kalih niki kula kirang person niki mi. Nggih, matur Kerja sembah nuwun. bareng sesarengan channel YouTube-nya Budi Wijaya TV. ten mriku wonten napa yuk? Wonten ludrukan. Wonten komedi pendek. Wonten campur sarine deliwung sembah nuwun Bapak. Loh, Mas yo krepek alum-alum yo tetep lumintu. Lan bobile jenengan pengen perso sejatine sejarah seniman sak Jawa Timur monggo dipun persaniten Gundul TV. yuk Patatan saben nggih menika Bedayan Sekarsari tasik nyenggoyong sound systeme THD audio lightinge Fortuna Lighting idolane arek Jombang. langsung kemawon sesarengan patatan saben Bedayan Sekarsari sesarengan olah artis seniwati saking keluarga dalam ludruk Budi Wijaya. Tapi saderengipun sesarengan duo Gak Lemos Bedayan Sekarsari. Timun sigarane kurang gemon sawangane kaya ngene rasane tempe kaya kendang dibumbu rawon kaya ngene rasane ngati kaya wayang ginawi lakon ama kendang tasapanane
menika pembukaan sesarengan duo Gak lemos. Ning saderengipun Mami ngaturaken sembah nuwun ampun supe kagem sedaya penggemar setia Budi Wijaya saking Sabu. Sinten mawon yuk? Saking Lamongan Tikung, saking Dawar Brayu, saking Laban, saking Bringkang, ugi saking Watu Gede. Terus putih malih Mami? Wadah sangat. Wakeh tapi aku lali. Pengantin nggih sowan. Segodo bancang tarik matur sembah nuwun rawuhipun. Yang selalu setia to mriki. Aku duwe adik Kaji. Sapa? Kaji Suud mirsani ten ngene YouTube Tim Pedhot Jalur Langit. Nggih, ugi mboten supe matur sembah nuwun kagem Bapak Kusnanto matur sembah nuwun. Ugi Mas Pompong ugi Mbak Vida matur sembah nuwun. Sugeng dalu. Yuk. Nggih, Umi Keti matur sembah nuwun. Oh, rombongan. Nggih, saking Balung Panggang matur sembah nuwun. Nggih, monggo Mami. Langsung ke mawon. Coba kali kanan sampun tadi. Nggih. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Nana Saleho dan Ning Marsa. Sugeng rawuh Abah Kusnan saking Pidodo matur sembah nuwun. Sugeng dalu, Mbak. Sak lembar godhonge kara watona sabar jamian rinio tak jejeli boto. Tresno tenan kok gawe guyon. Lah gimana kau Mbak Sanana Disco secara Sanana Disco Handayani ditambahi soalnya pilek karek. Nggih, dan Ning Marsa. Di belakang Ning Marsa akan saya tampilkan Ning Adis Arista dan Ning Dias. Mestine sabaripun Mbak Adis kali Mbak Dias. Di belakang Ning Dias akan saya tampilkan Ning Bella Senggakwati dan Ning Rani Asmara. Amel dua saja. Nanti Amel barengan bertiga. Dua saja. Tanah
uwe. Pelantun tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, manisnya Jawa Timur, 3 seniwati sekaligus, Neng Kiki Amelia, Neng Nyantika, dan Neng Putri Agung Sedayu. Trio apa Mi? 3 trio darah Darah apa iki sing Neng Kiki Amelia, lemu darah tinggi, Neng Putri Agung Sedayu, darah rendah, Neng Nyantika Dimasari, darah kotor soalnya udunan sering. Loro mangan bandeng dicampur roti, pocong kandang pancen manasati, nek rempeyek akeh kacange, senajan tuwek aku akeh sayange. Sabaripun 3 darah langsung ke mawon. Horeke Kota Jombang, Neng Ani Kumala dan Neng Ika Rempok. Horeking Jombang, Pengreman asli Budi Wijaya, Neng Susan Warsono dan Neng Mariyati. Susan Warsono dan Neng Mariyati Sudarto. Nyampe anggrem selikur dino, atiku ayam ketemu moro tuwa. Hee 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 hee. Peranan-peranan penting Budi Wijaya, Neng Yuni Suyanto dan Neng Vikum Sukrisna. Neng Titin Subayu.
pemain sinetron yang lagi membuming di tahun ini ning Endang Sukentut dalam sinetron Siluman Ular Keket, Ning Sartini dalam sinetron Mencari Berondong Muda. Ahai! Langsung mawon kula aturi seniman senior saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya nggih menika ingkang pertama kula aturi Ibu Yayu saking Lamongan. Ingkang kaping kalih Ibu Mary saking Mojosari. kaping 3 Ibu Irma saking Jombang. Jombang arane Jawa Timur tlatahé uga disebut kutha Beriman. Wijaya iku Ludruk andalane kan Mas Didik Purwanto iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasanane. Jombang iku kutha penting
contoh kanggo patul ada rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kutha Kabupaten Jombang. Mbak Inga, gimana kok kalau mau Bedayan Sekar Sari kan dipun lajengaken keluarga Seniwati saking keluarga dalam Ludruk Budi Wijaya. Nggih. Sepeda malih atur donga kula katur jenengan sami mugi pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kanda barokah. Yuk. Nggih. Wonten informasi. Jangan beranjak dulu dari tempat duduk Anda. Anda akan dihibur pelawak-pelawak kondang Jawa Timur yang akan diawali langsung oleh Cak Gendut. Nenek-nenek saking wong Jawa jroning suku kudu eling lan waspada bejo-bejane wong lali jek bejo sing eling. Among rasa ki among waktu jumbo kali kahanan sampun dalu. Kula mamiok taserli merinti di malam hari. Lan kula ning Inga Wijaya Ngaturaken sugeng dalu lan wassalamualaikum.